katakan Dani. Apa so? Masalah ngono iku yo. Iya. Dikei dhuwit tampa nae. Aku moso. Ojo dadi wong goblok. Masalah nyoblos atimu, masalah dhuwit tampane ae. Harga diri so. Apa? Harga diri. Piro regamu? Kon mangole piro so? So. Kon yo arep kon. Aku nek dikei dhuwit ngono moso. Hati nurani iku so. Kon yo arep kon. Iso parodi ngono lho so. Kok nyoblos taji lho yo. Nyoblos taji. Harga diri so. Nah iya. Tidak bisa dibeli dengan uang. Kok desa iki kok tak tambahi tak jaluk tambahan. gak so. Gak iso so. Gak iso so. Gak iso. Desa iki tidak diperjualbelikan so. Aku butuh pemimpin yang jujur dan merakyat. Maraya judul iku meneh. Tepuk tangan. Sepenting ku dhuwit. Wis kon tampa lho ya, wis gak iso. Alah. Iku ikatan perjanjian nek kon gak Duwe nyoblos. iki meneso entek so. Dosa kon. Rasa Wanto. Singitno. Kon niku dadi panitia. Lho, Nggih, Pak. Pak RT. Masyarakat wis nglumpuk arep nyoblos. Kon sing gacor nok kene. Oh, nggih. Nok TPS kok wis santri wong-wong iku. Lho, saniki berarti. Ya Allah, kon niku lali ta ya apa? Wah, Pilihane niku lho. Pilihane saiki. Lho saniki. Lah kon kok sik ngoceh nok kene mbek Wanto kon niku. Kon sing garayu kok. Tolong. Nggih, kalau siapa kan? Golek korsine. Korsine calon. Nah. Mundur saiki. mundur so. Wah teronge rek. Teronge ambek timune kenceng-kenceng. Masih ngono ya aja dikudang kaya wekmu ngono. Pencilaan. So. Iki teronge kok ngene so. So. Apa? Teronge iki lho. Wanto, Nggih, ngene. kulino dulinan ngono iku. To. Kates itu. Iki yo ngono padha ae. Kok so? Wanto gak pareng nakal, Nak. Niki lho Pak RT nakal. Iku ngono lambange lurah. Oh, nggih. Wah, saiki Rasa karo Wanto, kamu bertugas di TPS. Oh, nggih. Usahakan masyarakat antri yang tertib, Nggih. aman, terkendali. Siap, Pak RT. Kula ature jopo makin. Yo ngaturo. Kono, aris bareng jaan. Wah, arek-arek iku wis arek nom-nom dadekno panitia. Kok iso gacor nek kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Bapak Ibu, hari ini sudah tepat pada waktunya pemilihan kepala desa atau Pilkades Desa Kedung Banjar. Ora gawe jenenge wong kene. Iki dagelan. Pilkades Desa Kedung Banjar saat hari ini, ya. Maka yang sudah mendapatkan kartu undangan segera hadir merapat ke TPS. Perlu kami perkenalkan kepada Anda sekalian bahwasanya ada 3 calon. Ada 3 calon. Anda memilih terserah mana yang disukai, tidak ada paksaan. Nomor 1, calon Anda adalah Bapak Kuntet dengan lambang Kates. Calon yang nomor 2, Mami Okta dengan lambang Timun. Calon yang nomor 3, Bapak Taji dengan lambang Terong. Silahkan Anda memilih mana yang disukai, tidak ada paksaan. Bagi yang sudah mendapatkan kartu undangan, segera merapat ke TPS, pencoblosan segera dimulai. Baik hadirin sekalian,
masyarakat Kedung Banjar semuanya, kami panggil calon yang nomor 1. Inilah Bapak Kuntet. Inilah calon Anda yang nomor 1 dengan lambang Kates, Bapak Kuntet. Wah, setruk kok yo nyalon lurah. Dongo. Iya, ngono. Semute mudal. Ini calon yang nomor 1, Bapak Kuntet. Dongo maneh. Aduh, rayape sing mudal. Aduh. Kok ya kober. Dongo maneh. Aduh. Monggo binarah Bapak Kuntet. Inilah calon yang nomor 1, Bapak Kuntet. Kemudian kami panggil calon yang nomor 2. Inilah Mami Okta. Monggo. Waduh, cantik sekali. Nyawur no sarap. Wah. Tolong jangan ribut. Silahkan Mami Okta duduk di kursi yang sudah disediakan. Sandalku kok colong. Tolong sesama calon jangan ribut. Kami panggil calon Anda yang nomor 3. Inilah Bapak Taji. Inilah Bapak Taji. Loh, bojone digowo. Inilah Bapak Taji. Loh. Pelan-pelan, Pak, pelan-pelan. Wong kate setruk nyalokno lu. Pelan. Kacau. Inilah calon yang nomor 3, Bapak Taji, yang berlambangkan terong.
Blangkone kuali. Gua apa iki? Loh, Pak, ampun deker-deker. Loh, jangan diuyui. Kok diuyui? Waduh, syaratnya uang diuyui. Rek. Tenang. Silakan duduk. Jangan ribut. Anda ini calon lurah. Masih ngono gak mandi. Mari dire. Wong ngerti makon kok dhisik. Suwuk. Jaluk disuwuk sing wedok. Nyowo iku ya gak ngono, ngene lho. Duh. Yo ngene nek jake dadi ku dadi nyek-nyekan. Betul, sabar Pak, sabar. Tas nek dulian ku kok ditolong wong kok. Sing nyolong ya sapa lho ya. Baik hadirin sekalian, untuk menyingkat waktunya sudah mau habis. Sekarang silahkan Bapak Kundet memperkenalkan lambang Anda agar pendukung Anda tidak salah coblos. Nah, lah bolone sapa? Monggo Bapak Kundet. Nek bola kuno akeh. Ponakan duwe anak ponakan, ponakan duwe anak ponakan, ponakan duwe anak ponakan. Nggih. Silahkan Bapak Kundet. Halo, Tuh. tahu bulat digoreng dadakan di mobil 500-an Enak. nyocot ae. Kenalkan lambang Anda. Kenalkan, nama saya Bapak Kuntet, calon kepala luak, Kepala desa. calon kepala desa. Mpun kuatir, enten paribasan, nemu ali-ali, nggo nisore kewes. Terus? Mpun lali nyoblos kates. Bagus. Ha. Terima kasih. Lo tase nek duwe ditolong wong kok. Sing nyolong ya sapa no. Kemudian nomor 2, Mami Okta, kenalkan lambang Anda kepada masyarakat. Raine wis kaya kemiri. Kemiri ya Bapak. Jana seperti bolone akeh dadi aku dadi lurah. Kon gak tak kei sembako blas. Wis gak kei sembako aku perias kondang. Aku iso mbako. Arep perias apa paling perias wong mati. Jangan ribut. Silahkan kenalkan lambang Anda kepada masyarakat. Kula nggih, Pak. Nggih. Monggo. Aku dikuyu. Lambangnya. Gendeng. Mohon dikenalkan. Saderepun kula aturi sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dumateng para warga ingkang sampun tenggene TPS kula aturi sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam hormat kula katur Bapak Patinia, Panitia dan juga teman-teman Karang Trauma, Karang Taruna. Saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakean assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sekali lagi saya ucapkan untuk warga Kedung Peluk, jangan lupa dengan Mami Okta, saya ucapkan assalamualaikum. Sewengi salam tok. Singkat aja. Wonten paribasan nggih, Cak. Ning Bapak Lurah. Nang kali kok digawa ngelamun. Terus? Ojo lali gambare Mami Okta Timun. Terima kasih. Sembah nuwun saya ucapkan assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Suwuk dhisik. Suwuk maneh. Tasik gawon. Colong wong kok. Silakan Bapak Taji memperkenalkan lambangnya kepada masyarakat. Sakniki ta. Nggih, saniki mosok mari riyaya. Kacau. Bismillahirrahmanirrahim. Suku. Aku kate ngenalno lambangku kok iso diosok-osok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Bayan Taji. Tuku sapi digawa wong. Aja lali gambare Bayan Taji terong. Terong. Terong kok mawon. Ya, terima kasih. Kemudian selanjutnya, agar masyarakat paham, agar masyarakat tahu, Bapak Kundet silahkan sampaikan secara singkat visi dan misi Anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suarane kok salon. Bapak, Ibu sampun kuwatir. Nek kula sampun dadi lurah ngene kampung mriki. Sedaya aman. Kuburan kula cor. Lho. Nek perlu kuburan kula tingkat cor-corane. Ate mlebu nduk. Arek nom-noman boten oleh nang gempol porong, nang tertek gak oleh. Mergo ngukunung kok kakek nyenuk. Sampun kuwatir. Misine Kuntet kenging dipercaya. Namung semanten misi kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tolong Mami Okta sampaikan visi dan misi Anda. Sembah nuwun kula aturi para Kemayu. Karo cok ngupuy ana wong kate visi dan misi. Kok tak jani lho kan kok. Warga ingkang sampun rawuh ten mriki nggih saderengipun kula aturi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Gambare timun minangka niki sanepan. Mek Mami Okta saged kepilih dadi bulurah. Untuk remaja putri sing brondong-brondong, saya akan menciptakan lapangan pekerjaan dengan menghasilkan setiap bulan 15 juta. Tepuk tangan yang putri dan brondong-brondong. Dan tidak lupa juga untuk para rondo-rondo di atas umur 50 tahun, dudo di atas umur 50 tahun akan mendapatkan subsidi sebesar 20 juta per bulan. Tepuk tangan. Bagus. Duwe sapa? Karena kenapa saya bisa menghayati pemikiran Anda, saya bisa menghayati perasaan laki-laki dan juga menghayati perasaan wanita. Sebab saya banci. Kok banci sih? Terima kasih. Sopo. Silakan Bapak Taji sampaikan visi dan misi Anda. Terongmu nyogrok iki lho. Terongmu nyogrok susu. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau masyarakat Jombeluk saya menjadi lurah, jangan khawatir. Rumah yang jelek bedah perbaiki. Wong meteng bedah perbaiki. Jam mampet bedah diperbaiki. Terima kasih. Urus. Bengi. Silakan duduk yang tenang sambil berdoa. Pencoblosan segera kami mulai
sesuai dengan waktu yang sudah ditentukan. Tase, enek duit ditolong wong kok. Tase ku lho. Tolong diam, duduk yang tenang. Masyarakat mau mulai mencoblos. Kami panggil yang pertama, Mbak Nana. Mbak Nana. Nah nek lek gendakne taji nang warung sama leak kono. Aku gak tenang. Monggo, Mbak Nana. Ya aja sampe bubayan iki krungu. Aja sampe bubayan iki krungu. Monggo. Aduh, Oh, sayang. sayang. Kalau aku nyalon lurah. Aduh. Mari teko Surabaya boleh tak krungu. Kak, disiarno ndok masjid mbek wong kon. Oh siaro. Oh iya bener Lu aku masjid. HP. Lek Nama situate bongko ta. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Iya jane disiarno temu. Lho ya Sayang. nyeluk sayang. Rungono yan bubayan. sayang, Nggih sayang. sayang mending. Ini sayang. Nek wis aduh apa. Tenango. Tak rayune. Ya milih aku. Lah tenang-tenang nyekel bokong kuwi lho. Ya kene iki cembrangsang. Ya iki pembantu pean ta. Heh? Pembantu pean. Lu. Nek aku cara dadi bojone diarani pembantu. Tak bentel cangkeme tak tarik sret, tak golong. Jangan ribut. Lu pembantu. Ini sayang. Nggih. Meneng eta aja mecicil ae. Tak rayune. Nek rayu nyoblos aku, apa dijual bulura. Sayang, aja lali ya. Ponakan misanan dulur ya. Pamanmu sing duwe anak-anak iku kon milih aku. Apa sih? Kau usah bocor-bocor sayang. Masalah iki tak rayune cek milih aku lho. Aja sampe banter bengking ah. Wis tak kandhani, oh ya suwun ya aku wis ditukokno sepeda motor. Wah, Ben iku anjene baik hati, tidak sombong. Iya. Aku ya ditukokno gelang keroncong. rasain lu. Yang ini jangan dadi ki gawe tapu-tapuan. Hei sayang, Nggih. temen lo ya. Kabari terong. Lho kok si Donang sihot ta? Heh? Si Donang hotel tak gak? HTL. Ayo nek dadi Pukul saja. meneh sayang masalah. Aku lek tak rayune lho. Kon kok Ket mau ngeroyak rayu. Kate nang hotel lho, bang aku dadi bojong hotel kok cocok hotel. Yo. Nyonyor. Jare bojo pengen mati kok jek urip ngene. Jare bojo pengen mati. Ngomong ora. Jenenge Tale Siti. jare mati. Siti kok mati. Pengen ngomong sayang bojoku wis mati. Ngono meneh tak dadekno bulura ya ngono pengen ngomong ngono. Lan apa sing ngidan? Meneng eta ya anyang. Sandalmu ku gawean ya. Kiko remak kiko ya. Dadi lurah pecah ndase. Tibae iki bojo pean. Iya bojoku. Mele ndi kita aku? Mele ndi pean? Iki tak aku. Jare mbek aku lho enak. Kate milih iki sandale matik teluling. Kacau. Ambek aku ya. Lho, tasih. Gawa wong kok. Sudah, tolong. Ya. Nana, Ya. masuk nyoblos. Tangane kuwi. Ya kok roh kon iki. Jadi katane. Sing kene ngene ro. Iku Lah nek ajane kene gak ro. Elsine waru. Berikutnya kami panggil Bapak Ucok dan Marsa. Nah, iki. Bapak Ucok, Ucok ku ponakan. Marsa. Ponakan Ucok iku.
Masak ya ponakan. Ponakan danak ponakan, ponakan danak ponakan, ponakan danak ponakan. Sa. Nih. Aduh ta. Nih. Matamu lu kuwalik. Wong sing bidak nuntut. Ayo. Cepet. Bidak nuntut lho. Ngono iso padha nyeret sapi. Loh, yo. Pak Le. Heeh. Iki lho. Pak Loh. Le. Man, Iya, Ci. Iya. aku. Kok iso? Aku nyalokno, Mas. Awakmu nyalokno. Ro gambare. Ro. Apa? Terong. Yo cocok. Kacu. Man ya. Meneh. Apa, Ci? Meneh nek aku dadi. Terus? Peno tak tekuk-tekukno tok, aja nyambut gawe. Nek tambah disat, leleso iwak. Ya lah tak kira mbok kei pangan mbok cukupi. Tapi aja kuwatir. Bebekmu ponamu wis tak kandhani kabeh Wis. tak kok nyebles awakmu. Iya, aku asli wong Lah dopel iya. kok. Oh, wong ndi? Wong dopel kok. Dong peluk. Peluk dong. Le, wong eling-eling kon iki ponak aku, tetep tak ewangi. Iya. Cara ngono. Tirakat. Iya, tirakat. Heeh. Bengi ya tak ewangi melek. Iya no. Dadak jam 12 bengi ciu pas aku melek metu dul. Sinar abang melop. Tambah suwe tambah dhuwur, tambah suwe tambah gedhe, Ci. Heeh. Tak wasno mlaku ngetan. Tap. Polong. Tap. Dadak mudhun Juanda. Motor miber. Goblok e. Instruksi panitia. Ngentut. Jangan ngono ngentut. Iki lho ngentut temen kok. Iki yo prek jare. Tomone iki kok bosok kabeh ngene. Calon lurah kok dosel kabeh. Aku dosol gak apa-apa, dadi lecek. Ngentut banter ini. Gambar terong ya. Tapi aku aja lali persangoni. Oh, do kuwatir. Kok tak kei dhuwit. Makmu. Bebekmu barang. Aja kuwatir wis. Silakan masuk nyoblos. Terong ya. Ayo, Pak De. Ayo. Cepetan. Semua masyarakat Gedung Banjar, Gedung Peluk yang belum hadir silakan hadir. Kami panggil berikutnya. Inilah Ning Fikum. Oh, pikum. Waduh. Anake kancaku. Sapa? Putune Wondo. Sopir trekku biyen. Nek nyoper ngene. Ah, ngene. Ngikuti jembleme. Oh, wadi. Nah, Dok. Lah, Dok, ndak masalah. Aja ngomong ae. Ora ngomong apa-apa. Aku tuh bukan tanggapan. Sapa? Aku. Oh, nyoblos dhisik. Nyoblos dhisik. Heh? Kasih. Ya wis aku tak. Nyoblos. Terong ya. Zo. Apa sih paribasane? Mau kacau. Silakan masuk. Dok. Mbahmu ya Wondo Kandhanono. Wondo ndek anak Bu Wondo, Wondo ndek anak Pak Wondo, Wondo ndek anak Bu Wondo. Kami panggil berikutnya Mbak Yantika dan Mbak Putri. Mbak Yantika dan Mbak Putri. Ponakane kancaku sing plek. Ngomong ponakan apa iki gendakane sinden. Lho. Salim. Iya, Nduk. Ya salim. Alah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ki pandi ki. Mbak tak ganti pentil iki. Sayang. Terong ya. Terong. Heeh. Bojomu Kandhanono. Loh, kok bojoku? Lho iya no. Lah wong aku ra ndek bojo lho Lho, sampean piye? kok pegatan ta kon? Lho jarene arepe sampean rabi yo apa sih? Lho. Lancang. Wes ra kate calon-calon Li, jangan keluar. Tolong jangan keluar. Ngene lho sayang. Iki ngono tak rayune. Kok rayu bolak-balik Lho, kok dudukake kok oleh. Tak rayune nek aku dadi lurah, awakmu yo Bu Lurah. Terus mimpin Ibu
kakak. Bohong, bohong. Aku ingin mar dikeloni durung dibayar. Nah, Wah, iya, iya, iya. nyonyon. Kacau. Jadi lurah sigar aku. Ini sayang. Saya bayaran, bayaran. Alah, mau demek ta. Demek ngene, ame tak tulis itu lho. Sing ku tak kerowoki. Demek tapi diuwek padha ae. Jarene lho aku arepe dirabi, Ya, aku ya nomor rapi. Ayo. Nomor loro. Iku ngono nggih sae, tak rayune. Nek rayu milih aku. Sampean makne ta? Makne ta iki? Apa-apa? Ajur. Kalah aku dadi iki panceng. Ini sayang. Kakan gendaan. Sayang, Kenau kok kabeh-kabeh kok celok sayang iku jane piro sih? masalah tak rayune. Ditukokno. Loh. Tasik. Wis, wah, karo-karoku. Sayang. Aku golong kuwe. Sembrono. Meneh tak tukokno motor Escudo. Awakmu tak tukokno Pertuter. Fortuner. Awakmu Honda Jazz. Sayang ya, gambar terong. Silakan masuk. Mbak Putri dan Mbak Yantika silakan masuk. Halo sayang. Acur wes pokoknya. Kami panggil berikutnya Mbak Rani. Lah, Rani. Mbak Rani silakan. Rani ku anake gendak aku sing nomor loro. Bo, gendaan Temenan, mah. Rani ku buh anake gendak lah. Iya sayang. Sayang gimana ini sayang? Kakean. Kacau. Kan sayang. Mana iku? Gimana sayang? Ya, ibumu di rumah ta? Loh, nih, ayo ketutup bongkok kamu. Terong. Wis, gak Sudah. Gak kesangoni anakmu. Ndi duwike lho? Saya bu kene bu. Tas kucik om. Bu kene bu. Bu kene Lah wong bu. kan sing duwe anak apa aku kon ngakei. Le. Kon sing dadi. Silakan masuk. Terong ya. Terong. Terong ya. Ibumu kok nang. Kalau sampai lambeku kena ya. Kami panggil yang terakhir Mbak Dias. Mbak Dias. Dia sih anak. Monggo Mbak Dias. Dia iku Cina, Yas. Nah, iku Cina Jawa. Pak. Wah, jeglok. Jeglok. Dalan iki rotol, lha apa kok jeglok kon? Iya. Apa? Apa? Oh, wasu. Pak, Hah? aku milih sampean. Ayo, gambar apa sih? Heong. Gambar ngeong. Gambar apa? Heong. Terong. Heong. Terong. Rong. Terong. Heong. Teong. Pak, aku yang uwe Pak. Weh, apa ya? Walau, bo, apa ada jauh. Mama, wong uwe aku Pak. Gampang kok. Wis, pokoke nek dadi omahmu tak dandani. Ya Bu ya. Ya. Ya, silakan masuk nyoblos. Ayo nyokot. Heong. Heong. Entung. Baik, hadirin sekalian, terutama Bolomu gak duwe. masyarakat Gedung Peluk atau Gedung Banjar, waktu penghitungan suara, Alah. waktu
waktu penghitungan suara. Kon kekentut. Semua calon kami harap duduk yang tenang dan saksi-saksi kami persilahkan hadir semuanya. Tolong di Aris Deroso Dekwanto angkat keluar kotak suaranya. Coba angkat keluar kotak suaranya. Ayo, katanya Awas. apa sih dadi? Nah, awas, awas. Abot iku, abot iku. Kotake sapa sing ngabot iki? Ya jelas kotak. Kau salah. Emang ngono iku. Tolong dibantu, tolong dibantu. Abot, wong boloku akeh. Duh. Ayo, nek tolong. Marilah kita saksikan bersama penghitungan kotak suara. Saya awali dari kotak nomor 1, kotaknya Bapak Kundet. Tolong Deroso hitung kotaknya Bapak Kundet yang jujur. Ya, Mulai 1, Bandung, 2, bekecot, bekocek, 3, mau mati, 4, merak, 5, perampok, 6, kelinci, 7, perahu, 8, maling, 9, kebo, 10, labang, 11. kiri. Berapa? Habis, Pak. Sudah habis. Lah 11 sih. Alah. Kabeh yang kelumpuk nanggonku. Tolong Dewanto hitung kotak nomor 2, kotaknya Mami Okta. Kiri. Mulai 1, Bandung, 2, bekecot, 3, wong mati, 4, merak, 5, perampok, 6, kelinci, 7, perahu, 8, maling, 9, kebo, 10, labang, 11, kiri, 12, jaran, 13, gajah, 14, unta, 15, tikus, 16, tawon, 17, putul, 19, bal-balan, 20, tar, 21, begenggek. Pantas. Habis, Pak. 21. Begenggek. Silakan mundur. Instruksi. Ya, Penduduk ngriki pinten katahe? jumlah hak pilih itu 400. 400. Ya, Kuntet dapat berapa? 11. 11, Okta dapat berapa? 21, Berarti berarti 32. 32 termasuk sisanya ngelumpuk di tempat saya. Nggak usah dihitung. Loh, Nggak bisa dihitung, Pak. Dihitung. Oh, gak iso, gak iso. gimana sih ini? Ora iso, gak iso dihitung. Harus adil. Kabeh titik-titik penduduk saya kae ngelumpuk nggonku, gak usah dihitung. Kudu dihitung. Minta pertimbangan, Pak, minta pertimbangan calon. Bapak Kundet bagaimana? Harus dihitung. Mami Okta. Dihitung, Pak, biar adil. Masyarakat, masyarakat, masyarakat. Gak usah kok kakek duit. Menurut, Instruksi. ya, Ini. sudah Pak, sudah. Sudah Pak. Dilihat masyarakat Pak. Dilihat masyarakat Kedung Peluk, Kedung Banjar ini Pak. Wah, Saya kadang malu. yang wes. Enggak jujur. Menita dumi sembako sudah. Ya. Ada. Kotak yang nomor 3, kotaknya Bapak Taji, saya hitung sendiri. Mulai 1, Ijek siji. habis. Semaput tolong. Bapak wis pakano wae. Pakano kono ae lho, lebono kono so. Tolong. Sembah nuwun, Cak. Selamat. Selamat. Ternyata pemenangnya. Oleh Caiti mulih. Pemenangnya adalah Mami Okta. Caca.
Nggih. Untuk ungkapan terima kasih, Nggih. kula kepele dadi Ibu Lurah. Nggih. Dalu iki cak tak tanggapno Lodruk Budi Wijaya cak. Nggih. Saniki ditanggap wong Kedung Peluk hajate sedekah desa. Cuma tak kandhani dhisik tak siarno meniku nang nggone Trowulan desa Mojokerto, Cak. Jati Pasar Trowulan Mojokerto. Emben nuk nggone Jetis desa Putat ya Mojokerto. Selanjutnya kata siarno kakean wong sampe poso. Bengi iki karo dulur-dulur Kedung Peluk dijaluki lakon apik. Apa cak? Dijaluki lakon pendekar Jati Kumara. Ayo jaluk berkah pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.